Monggo. Oke. Semisal balik ke deklar terbanyak Ibu Eki ya, sing duwe sinden sabit ya. Oke Mas Wahyu sing duwe nabire Papua nggih. Itu saking Bapak Eki utawi Mas Yahya Wonggean Sukamalo Kedok mriki. Sikate duwe gawe tanggale 22 atau 22 bulan 6. Mas Yahya Bapak Eki. Ayo Dik, nang longgean golek kombi. Ayo Mas. Ayo Dik, ati gendong kombine ya Dik ya. Aku
leganono gemoy nami kula mas yo piye dong musik lara ayo sing video call kuwi sampun nang omah ya ditinggal wong lanang kalau sing video call kuwi aku iki sek rondo katungan sampun pisah nanging durung bekatan kurang ajar do bojomu yo kowe pancen kurang ajar lho Mas wis duwe bojo ayu nek bengi lakon jarang diladeni ananging doledo iya Mas rada gantung ya matoe segering aku sabar